Dadi sing ngarani celak kuwe sunah Kanjeng Nabi ora lanang ora wad. Mung delala kula jenengan jarang ngerti ngrana wong lanang celakan malah diarani ben. Dina wengi mergane dolane kurang adoh, ngajine kurang mempeng, kopine kurang kenthel. Nggih napa nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin subhanaka la ilma lana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان أول كلامه لا إله إلا الله wa akhiru kalamihi la ilaha illallah takhalal jannah Allahumma waqala aidan man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah Allahumma ya rabbal amma ba'd hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten dusun nangkot lor desa nangkot kecamatan Kejobong kabupaten Purba Lingga ngarsanipun para alim para kiai guru ngaji guru TPQ imam masjid imam musala takmir masjid takmir musala ingkang tansah kula hormati ngarsanipun Romo Kiai Nasan Ahmadi ngarsanipun Romo Kiai Sukaryo ngarsanipun Romo Kiai Abdul Malik lan sedaya para dewan kiai wonten nangkot tansah kula ta'zimi tansah kula hormati sangyaning para muallim murabbi rohina masyayikh para sesepuh bini sepuh aji sepuh kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur pangembating projo pandam pandumi kawalo dasi song-song agung konten forkom bincak Kejobong bopo camat ingkang mewakili bopo dan ramil ingkang tansah kula hormati bopo kapolsek bopo dan subrianto ingkang tansah kula hormati kebarang rawuh bopo kapolsek matur nuwun ingkang tansah kula hormati Bapak Kepala Desa Nengkot yang terhormat Bapak Haji Sahlan ingkang tansah kula hormati Bapak Sahid ingkang tansah kula hormati lan sedaya keluarga besar saking Bapak Mahyono Ibu almarhumah Mbak Oktiana lan adik saya Dek Zidan Rangga Zulfikar bin Bapak Mahyono muga-muga barokah Fatihah bisa nendonga ya padan dong kon padan dong muga-muga dados solar ingkang alim ingkang barokah ingkang beto manfaat maslahat dunia akhirat soleh alim berkah dadi wasilah Mbak Septiana swarga Allahumma luar biasa lan ugi ngarsanipun sedaya warga masyarakat nangkot lor desa nangkot masyarakat Kejobong umumipun ingkang tansah kula hormati sedaya napa dene saking sedaya para jamaah yang hadir naminipun jamaah offline dan jamaah online naminipun majelis taklim al YouTubia wal TikTokiah yang saya banggakan yang saya hormati sedaya
Nggih, semoga-moga kula njenengan selamat. Amin. Selamat dunia akhirat, mulia dunia akhirat, bahagia dunia akhirat. Allahumma monggo sarang-sarang kalau direkakan mendukung buci ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan syafaat milai dunyo tumukin bincang wonten akhirat. Allahumma kula matur teng awal bisa nendonga yakon padan dong aja nyepelek natonga secuil sedikit apapun, aja nyepelek natonga bisane bahkan kanjeng Nabi duwe umat jutaan nganti sak priki niku mawon gara-gara donga. Kula jenengan bisa gede ning ngantos sak priki ya niku gara-gara donga. Pak Soeharto 30 tahun dadi presiden ya bisa mulia gara-gara donga. Pak Joko Widodo njabat 10 tahun mulia ya gara-gara donga. Mbah Gus Dur dadi ulama yo dadi umaro raketang presiden 2 tahun niku mawon dadi presiden yo gara-gara donga. Dadi wong nang alam dunya aja nyepelekna donga. La yaruddul qada illa du'a, tidak ada yang mampu menembus benteng takdir kecuali doa. Allahumma kita bisa belajar saking Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Kenal mboten, Bu? Mboten. Ayu Ting Ting kenal? Kenal. Semoga-moga jenengan oleh barokah Ayu Ting Ting. Allahumma. Iya ndak amin barang. Abu Yazid Al-Bustami niku santrine kuatah luar biasa. Suatu ketika panjenenganipun Syekh Abu Yazid Al-Bustami melampah-melampah. Karena kesenangannya beliau adalah melampah-melampah, jalan-jalan. Patos ilmu, patos pengalaman karo lare-lare santri. Delalah cara nangkut Abu Yazid Al-Bustami niku ngelewati gerombolan perkumpulan bocah lagi tongkrongan. Cara nangkut ya bocah lagi tongkrongan, lagi gitaran, lagi jagongan, lagi rembugan atul darah, rembugan atul manuk, jagongan nang bruk nang pinggir dalan nikah cara mriki. Lah niku segerombolan bocah-bocah enom delalah Abu Yazid Al-Bustami niku nglewati bocah-bocah lagi gerombolan lagi jagongan diledek jenenge bocah enom katus kula geduga ora prayoga bocah enom geduga saka ora prayoga bocah enom gedugane kaya ora prayoga kemudian ngerasani Imam Syekh Abu Yazid Al-Bustami oleh ngerasani ngeledek ke kaya-kaya mampu suarga liwat ke suargane liwat ke ke ana wong sing ilmune akeh wong apik gak oleh suarga sing nyekel kunci suarga kiye dadi ngomong grundeng tapi ngeledek grundeng tapi ngeledek. Abu Yazid Al-Bustami terima tapi sing ora terima muridnya, sing ora terima santrine. Pada cincing lengan, cincing kelambi, arep ngapa bocah? Arep tutuke bocah mung kurang ajar nih Pak Kiai. Gandeng wong kiai yo ora mboten marah-marah fal ghadabu yuzilul akla, sing jenenge marah-marah ngilangi akal sehat. Abu Yazid Al-Bustami weruh santrine ayar nempilingi bocah nom-noman sing pada jagongan tahan. Nah, al-imsak ma'al kudroh kon sabar. Mergane nang nangkut sabar kue ana loro. Sabar niku wonten kalih. Apa bae Mas? Nomor siji sabare Nabi Ayub, nomor dua sabare Nabi Yusuf. Loro-lorone pada-pada sabare, cuma dalam versi sing berbeda. Sabar kue akeh ana loro. Siji versine Nabi Ayub, nomor loro versine Nabi Yusuf. Bedane apa Pak?
Siji sabare Nabi Ayub. Gelem ora gelem kudu gelem. Nabi Ayub gelem ya mriyang, ora gelem ya mriyang. Purun ya mriyang, boten purun tetep diuji kon mriyang. Nek Nabi Yakub diuji mripate wuto, mripate buta. Nabi Nuh diparingi wujude umate angele luar biasa. Nabi Ayub diparingi sakit sing luar biasa. Pancen gelem ora gelem kudu gelem. Sebegitupun Mas Mahyono, secinta apapun karo Mbak Septiana, gelem ora gelem Allah maringi takdir. Gelem Mbak Septi okti anak. Oh inggih okti anak. Kelingane Septi Yana. Berarti lahirnya bulan Oktober ya. Oke, okay. Mbak Okti Yana. Secinta apapun karo Mbak Okti Yana, langkah sing menembus benteng takdir kecuali bisane mundonga. Allah maringi ujian. Yus muga-muga niki swarga Mbak Okti Yana delala diparingi anak loro lanang jenenge uger-uger lawang. Anak loro lanang kabeh niku sing dadi miftahul jannah, kunci swarga kanggo wong tuwa sak loron. Allahumma amin. Ya. Gelem ora gelem kudu gelem. Nabi Nuh gelem ora gelem kudu gawe kapal, diparingi umat angel bandele luar biasa, pintere ya pinter nek ndablek. Nabi Ayub gelem ora gelem mriyang. Nabi Yakub gelem ora gelem mripate wuta mripate buta. Nggih. Nabi Musa gelem ora gelem kudu ngadepi Fir'aun. Fir'aun kuwe sapa? Fir'aun kejeme kaya ngapa kejeme? Tetep nalikane Nabi Musa kecil, tetep Nabi Musa yo mangan minum nang keratone Fir'aun. Nek ngadepi wong liya mutlak ora peduli. Tapi bagaimanapun Nabi Musa menghadapi wong sing tau duwe jasa maring nabimu Musa. Kaya ngapa kaya ngapa kejeme Fir'aun? Nabi Musa adalah nopo? Tetep jaman cilik digedek nakaron Fir'aun. Nek Fir'aun mutlak wong kejem, mutlak ora tau gawe jasa maring Nabi Musa. Nabi Musa ora rikuh, ora pekewu. Bagaimanapun Nabi Musa karo Fir'aun, kejeme Fir'aun bahkan ngaku dadi pangeran, tetep yang namanya Fir'aun punya jasa gedek nak marang nabimu Musa. Mula Nabi Musa Allah diperintahkan Fir'aun kejeme kaya ngapa kejem, tetep kon ngandane sing apik-apik maring Fir'aun, tetep menggunakan bahasa etika sing apik maring Fir'aun. Gini bang, dan itu pernah diceritakan oleh nalikanipun Sultan Harun Ar-Rasyid. Harun Ar-Rasyid niku seorang sultan yang luar biasa. Ana seorang kiai arep ngandani maring Harun Ar-Rasyid. Tapi wis awe rambu-rambu, wahai sultan, apa? Nyong arep ngandani kowe, tapi kata-kataku sing paling nyelekit ben kowe sadar. Kata-kataku sing kejem, sing nyelekit. Karena ini adalah kebenaran, kudu teparingi kata-kata sing nyelekit ben kowe sadar. Seorang ulama arep ngandani umaro, jarene dengan kata-kata sing nyelekit sekalian ben sadar. Apa jawabane? Diwales karo Harun Ar-Rasyid. Eh Pak Kiai, pripun Sultan? Nang alam dunya ana wong sing paling apik ngandani wong sing paling kejem. Nang alam dunya ana wong sing paling-paling apik ngandani wong sing paling-paling kejem nang alam dunya. Kue bae Allah merintah nak Nabi Musa wong sing apik ngungkulin jenengan. Nabi Musa apike ngungkulin jenengan. Ngandani Fir'aun sing jahate ngungkuli kula. Ngandani Fir'aun sing kejeme ngungkuli kula. Kue bae Nabi Musa diperintah nang Allah, walaupun ngandani Fir'aun sing kejeme kaya kae, dengan kata-kata sing halus, dengan etika yang baik, dengan budi pekerti yang indah.
mulane nek jenengan ngerti ono kiai walaupun bener-bener tapi ngandani pemimpin negara dengan kata-kata yang kurang etika ya tetap disalahkan. Ana wong paling apik nang dunya jenenge Nabi Musa, derajat nabi maksum ora duwe dosa. Ngandani maring wong sing paling jahat nang alam dunya, sejahat apapun pemimpin Indonesia ora terlalu jahat kaya jahate Fir'aun. Wong nganti ngaku-ngaku dadi sinten? Pangeran. Kue bae Allah maringi pirsa Musa, Fir'aun dikandani. Sudah melampaui batas dikandani, tapi dengan kata-kata yang indah, dengan kata-kata sing baik, dengan kata-kata mudah hasanah bil hikmah wal ma'udatil hasanah, kata-kata yang indah. Milo Nabi Musa ngadepi Fir'aun, Nabi Yakub paringi buta, Nabi Ayub gelem ora gelem meriang. Nomor siji sabar, gelem ora gelem kudu sabar, gelem ora gelem kudu nampak sipate versi ini Nabi Ayub alaihi salam. Gelem ya meriang, ora gelem ya meriang. Nomor dua sabare Nabi Yusuf. Sabare noyan Nabi Yusuf niku nopo? Al imsak ma'al kudroh, menahan diri walaupun mampu. Jenengan weruh ana wit duren. Durene apik, bunder kaya nyong. Ya wis ora apa-apalah. Ana duren apik banget. Kae jelas rasane legi, mateng nang wit legine luar biasa. Jenenge duren montong. Angger tuku soleh montong-montong. Larang sih. Nek tuku montong, montong. Tapi dheweke wong liya dhewek mampu nyolong al imsak ma'al kudrah, menahan diri walaupun mampu. Diajarkan oleh Abu Yazid Al-Bustami. Parna apa Mas cincing klambi nyong arep nempilingi bocah-bocah kae Pak Kyai tahan al imsak ma'al kudrah. Al imsak ma'al kudrah, menahan diri walaupun mampu. Nabi Yusuf nalikane digoda Zulaikha. Zulaikha wong wadon ayu. Nabi Yusuf dasare waktu semono digoda Zulaikha, dasare isi bujang, ganteng, putih, rada kering, irunge Nabi Yusuf. Zulaikha ayu, Nabi Yusuf bujang, ganteng, putih, irunge mbangir, mandan kering, gondrong sisan. Sinten? Nabi Yusuf. Nggih, al imsak ma'al kudrah. Angger wong tuwa sing digoda mungkin karepe dhuwur tapi digdayane wis ora ana, karepe temenanan tapi kekuatane babar blas. Beda karo Nabi Yusuf, bujang, ganteng, lanang, perkasa, nabi, pinter. Irunge banger sapa wong ora kedanan karo Nabi Yusuf nganti ibune metang patang wulan, pitung wulan ben bocah lanang nang petengi biyunge ketularan gandenge Nabi Yusuf. Diwacana Quran jenenge surah bejerene ben ketularan gandenge Nabi ben ayune salehae kaya Siti Maryam. Diwacana Quran arane surah ben mandan lemu wacana Al-Baqarah ben kaya sapi betina. Allahumma cincing klambi arep ngapa Mas? Nyong arep nempilingi tiang niku Pak Kyai. Muridnya sing ora terima, Abu Yazid terima mawon semen ora apa-apa. Al imsak ma al kudrah, merga nek dituruti marahmu fal ghadabu yuzilul akla, yang namanya marah-marah ngilangi akal sehat. Nggih. Nggih, pun, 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 tahan Mas. Nggih, nggih, Pak Kyai, nggih. Diomong elek nang bocah tongkrongan mau, nek arep bales saking gampange, arep ndonga elek pun saking gampange. Wong ulama besar waline Allah Abu Yazid Al-Bustami, ulama besar waline Allah luar biasa. Apa yang dikatakan Abu Yazid Al-Bustami? Panjenengan ndonga, panjenengan ndonga. Allahumma kama farahta fid dunya
Allahumma kama farohta fit dunya, Gusti Allah, berilah mereka kebahagiaan nang dunya. Nang dunya nganggo dolanan gitar, jerang jering, senang dolanan gitar, Fafarih fil akhirah. Ya senang nang dunya, ya Allah. Ya Allah, senanglah mereka nang alam dunya. Gawe senang mereka bocah-bocah nang alam dunya. Fafarih fil akhirah. Ya gawe senang nang akhirat. Abu Yazid Al-Bustami dilara-lara atine, diomong ini itu karo bocah tongkrongan mau bukan nimbales donga elek, malah dongane di luar logika. Nopo donga ben bocah pada seneng nang dunya, ya pada seneng nang akhirat. Allahumma al-qalbu muntayyan bi'udhan nabi wa salla wa sallam ala Tahan Nabi Nabiin al-Mukarram Nabiin al-Musharraf Tahal Arabi القلب متيا بطه النبي وصلى وسلم على طه النبي نبينا المكرم نبينا المشرف
Allahumma kama farahtahum fit dunia fafarihum fil akhirah. Duh Gusti, berilah mereka kesenangan nang dunia, apa dolanan gitar, jagongan, lenggahan, dopokan, parikan, tembangan, mawa parikan. Jangan terong akeh lugute timbang nyolong sukan jaluke. Jangan kelewek akeh trasine wong wis watek angel tambane. Jangan selada akeh mericane perawan randa ya pada. Apa iya? Apa iya? Ya beda lah. Ya beda lah. Masalah nggih niku ya Allah berilah mereka kesenangan nang dunya. Dilara-lara malandongane ben tambah seneng. Lho coba. Dilara-lara dinyek, disindir, diomong ini itu Abu Yazid Al-Bustami nang bocah sing geduke kurang prayoga malandongo apik. Allahumma kama
farahtahum fid dunya fa farihum fil akhirah. Ya Allah, berilah kesenangan mereka nang dunya. Mereka kan bunga, pombong, guyu-guyu, cekikikan, mesam-mesam guya, guyu, bunga pombong. Tapi kula nyuwun ya Allah, fafarihum fil akhirah. Kebanggaan mereka aja nang dunya tok, tapi tulung nganti akhirat dilara-lara, disindir, diomong elek, dirasani elek, malah ndonga apik maring bocah-bocah mau. Muridnya pada ora terima, mung cincing lengan kepengin ngeperuki. Tahan al-imsak ma'al kudro, malah mendoakan. Melampah-melampah, lot berapa ratus meter, Allah naktirakan, Allah ngeresakan, bocah regudukan niku langsung melayu, marani Abu Yazid al-Bustami. Wah, oh, sing tambah kaget, malah murid-muridnya, wah, oh, kiyeke ula marani gebuk temenan kiyeke. Cincin lengan langsung jempole tangan nih, kepala nih ditongan nih, waida batos tum jabarin siap-siap ngebruk lah. Karena mengapa tulanan kepelan nikah Pak Kiai maranin jenengan nikah mesti regutu kan harus ngeroyok penjenengan pun nikah ula marani gebuk dineng na temenanan malar nantang-nantang siap-siap siaga siap. Ternyata apa yang terjadi? Aja suudon bocor kudukan niku sing ngenyek-ngenyek Abu Yazid al-Bustami sing ditongan nikah Abu Yazid al-Bustami regutukan puluhan bocah malah pada langsung doprok medogrok pada langsung sungkem karo Abu Yazid al-Bustami padan jaluk pangapur kersane Gusti. Kalau Abu Yazid al-Bustami orang donga nyuwun karo Allah, kita bisa nih mung donga karo usaha nih perkara iya orang nih urusan nih Gusti Allah. Nek mau ditantang sekalian, tidak ada acara bocor kutukan puluhan bocah gelem ngaku guru maring Abu Yazid al-Bustami. Baruka Abu Yazid al-Bustami dilara-lara diomong elek malandunga apik maring bocah-bocah, Allah naktiraken, Allah ngeresaaken bocah pada regudukan, pada medoprok, pada sungkem, pada jaluk ngapura kepada al-imam Syekh Abu Yazid al-Bustami. Barokah kaya sifate Kanjeng Nabi, dilara-lara ora tau mbales, sekali nembales adalah mbales barang apik, dungak no barang apik. Kita kelingan cerita nalikane Kanjeng Nabi dibalang watu oleh orang-orang Taif nalikane dakwah sampai kepalanya berdarah-darah Kanjeng Nabi. Pada terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Kalau Abu Yazid sing nerima-nerima, muridnya ora terima. Tapi Nabi Muhammad piyambakan anak kancane, malaikat-malaikat. Nabi Muhammad terima santai saja, dilara-lara yang ngono wong jenenge berjuang gawa barang pahit. Gawa barang pak pahit, siapa wongi gelem, akeh sing ora gelem, tapi gene berjuang. Malaikat sing ngawaki, malaikat sing momongi. Terima sing ngawaki, ora terima sing momongi. Siapa sing ora terima langsung malaikat. Jeng Nabi dibalang watu sampai berdarah-darah Kanjeng Rasul. Jeng Nabi melajar melayu umpetan teng kebon anggur. Wis aduh parane, malaikat siap nggawa gunung Merapi, Merbabu, kelut gunung Slamet gedene kaya kae. Diangkat karo malaikat, malaikat nawani Kanjeng Nabi. Malaikat ya mandan medeni lah. Kanjeng Nabi. Iye malaikat, panjenengan nrimo kula sing boten nrimaken. Lah dalah. Ya kaya bedara-bedara nika lah, bedara ya mudipati sing tugase njabut nyawa. Lah dalah. Lah. Ya ben katon mandan horor ngaten lho Bu. Ben katon mandan horor. Mandan dramatis ngono maksude lho. Ya jane si suarane malaikat tuku kaya napa kula mboten ngertos. Men keton dramatis horor. Kanjeng Nabi, napa malaikat panjenengan trimo ning kula sing boten nrimaken. Lah dalah. Umpomo, betul umpomo beko. Tapi ceritanya seperti itu. Nabi Muhammad terima saja, malaikat sing ora terima, kula mboten trimo jeneng Nabi.
pokok jenengan trimo nggih wong jenengan afdalul khalqi akhlak sing paling bagus nggih tapi kula sing mboten trimo kula mboten tegele nyawang ana nabine pangeran kekasih pangeran malah disrampang watu nganti berdarah-darah siap nggawa gunung kula tak nggawa gunung merapi merbabu gelut melan sapanunggalan siap tak balang dibalang akeh gepenge kendimeng orane dibalang gunung mesti modare ketimbang orane apa ngendikane Kanjeng Nabi aja al imsak ma'al kudro kita mampu tapi tahan menahan diri walaupun mampu. Ya pada apa ya bocah-bocah nom-nom antakon Mas Ulin, nggih. Kula kan bocah nom. Ya, sing aran bocah tua sapa? Ya nyong ya bocah nom kepripun sih, Mas? Angger diantem bales ngantem keprimen, Mas? Angger nutuk bales nutuk kepriwe, Mas? Angger njejek bales njejek kepriwe, Mas? Bocah nom, nyong ya bocah nom, jenenge kawula muda bocah nom-noman, geduga cekore prayoga terserah kowe. Lho kok terserah pripun, Mas? Quran ana pangandikan, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Barang elek diwales barang elek dengan hal yang impas, hukumnya sah. Jenengan diantem balas ngantem sah satu kali pukulan dibalas satu kali pukulan sah ana dalile nyong ora marah-marah wong balas dendam mung nyong lagi ngomong ana dasare jenengan diantem balas ngantem pisan ya pisan pindo-pindo ana dalile jenengan dijejak balas jejak asal hal yang sama jenengan dikepret balas ngepret jenengan ditutuk balas nutuk jenengan dijiwit balas njiwit kulo niki mikir dicewit ibu-ibu tak males kabus. Wong remaringnya pada kotot, pada gemes, uli menyet ora bain-bain ora tanggung-tanggung. Masyaallah. Diwales kabus. Lah, nutuk males nutuk, ngepret males ngepret, ngambung bales. Emang gue cowok apaan? Nutuk males nutuk, iya. Ana dalile tapi nek dilakoni kepripun nek dilakoni walaupun ana dasare nek dilakoni impas sah-sah tapi hasilnya adalah bales dendam sing ora rampung-rampung ceritane ora rampung-rampung mulane kan pada belajar sejarah ben kelingan guru terbaik adalah dari pengalaman ora kudu pengalaman awake dhewek guru terbaik pengalaman iya penora kejeglong di tempat yang sama betul kita kejeglong orang kutu dewe sing kejeglong wong kana liwat tuh oh tuh kono pinggiran kono lewat bro kejeglong le dewe aja tuh kono jadi belajar kang pengalaman nih wong liya orang kutu pengalaman nih awake dewek bin belajar pengalaman betul lah kita belajar dari cerita-cerita zaman dulu zaman nopo tunggul ametung duwe bojo ayu arane Ken Dedes digondol mlayu Ken Arok seorang bawahan nganti kurang ajar mateni bendarane diboyong bojone bojone tunggul ametung dipateni Ken Dedes digawa mlayu coba akhirnya apa yang terjadi Ken Dedes dikendeni di bojo tunggul ametung dipateni Ken Arok dadi ratu bareng dadi ratu akhirnya anake tunggul ametung sinten pak Anusopati nyebut ora terima mateni wong sing membunuh ayahnya yang namanya Ken Arok. Apakah rampung? Beten anak Ken Arok jenenge Tohjoyo nyebut ora terima mateni Anusopati. Apakah rampung? Beten anak Anusopati jenenge Ronggowuni mateni Tohjoyo paten pinaten balas dendam ora rampung-rampung. Mateni balas kudu mateni. Iya impas. Nyawa sore nyawa, getuk sore getuk, duit sore duit, darah sore darah, iya, nempiling sore nempiling, iya, wong ana dalile, nyong ora perintah yo ora menging. Wong ana dalile, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha, barang elek diwales barang elek seimbang, impas, tapi hasilnya nek dilakoni balas dendam ora rampung-rampung dan Kanjeng Nabi ora memberi pelajaran itu. Pelajarannya napa nek Kanjeng Nabi ayat berikutnya, faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan, berbuat baik kepada mereka, oleh awe ngapura bewi sabot.
tambah maning berbuat baik kepada mereka. Wis kene-kene dilara-lara dewek ngapurane kana kang ngrasa pewis apa, tapi kudu dilakoni. Ora mung kuwe gari gawakna gula kopi, gawakna panganan, gawakna oleh-oleh, gawakna buah tangan sebagai simbol, sebagai simbol berbuat baik pada mereka karena duwe hajat kene ngrewangi, karena barang gawe kene kondangan, berbuat baik kepada mereka. Fa ajruhu 'alallah, Gusti Allah nyapakan ganjaran gede. Allahumma amin. Dibalang watu karo wong Thaif, jeneng Nabi bukane merintah malaikat kon siap balang watu gunung, tapi jeneng Nabi malah ndonga, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi, ya Allah ridailah mereka, fa innahum la ya'lamun. Mereka tidak tahu. Mbak-mbak sami takon, masulin nyung dilara-lara, nyung dibalang watu, apa yang harus saya perbuat? Apabila kamu dibalang watu, balaslah kamu dengan membalang bunga. Apabila kamu dibalang batu lagi, balaslah dengan setangkai bunga. Apabila kamu tetap dibalang watu maning, balaslah dengan seikat bunga. Nekesi dibalang watu maning, balaslah dengan seikat bunga, tapi perhatikan pote kudu melu. Pote kudu melu. Allahumma di kaumi fa innahum la ya'lamun. Walaupun balas kita gampang, balas saking gampang, jeneng Nabi saking gampang balas. Abu Yazid al-Bustami ambales saking gampangnya, tapi malah ndungu apik, hasilnya adalah malah-malah barang ditongani kata sing dadi umatai Kanjeng Nabi, kata sing nyantri kepada Abu Yazid al-Bustami gara-gara tonga. Orang bayar, orang larang, mung modal nyuwun karo Gusti Allah. Mulanya aja pada nyepelek na tonga. Gusti Allah ngendika ud'uni astajib lakum, ndungo bakal diijabah karo Gusti Allah. Tapi orang mung dongan-donga tok Pak Mahyono, mas nyung pengen danakana kayak gula ranggalan adine dadi bocah sing saleh donga. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Orang mung donga nomor loro japa serana ana seranane bocae kon maring tepeki. Syukur-syukur mung bau cerita-cerita kali Mas Mahyono pripun Mas Ulina nake gula kon niki kepengin mondok. Pondok nalah mondok na maring sing caket-caket apa teng Purbalingga napa teng Banyumas mriko singane Banyumas sapa Gus Anam Leler. Lho mriko Mbah Hisam mriko atau C Andalusia luar biasa sekolahane anak pondoke gede luar biasa mriko seranane anak bocah kepengin sukses telung perkara. Siji bocah dibiayani, loro bocah diopeni, nomor telu bocah diprihatini. Bocah dibiayani jelas sekolah ragat, TPK ragat, mondok ragat, bocah kursus ragat, ngampus ragat, kuliah ragat, apa sing ora ragat, nguyuh be duit pom bensin kana. Lah nggih wong sing apa-apa duit mulane diwraga, di mulane ayu pada sing duwe rezeki akeh kenenggo sanggung ibadah dunia akhirat. Allahumma luar biasa. Nomor 2 japa serana, nomor 3 tapa. Tapane tirakate. Apapun nang Purbalingga isine mung telu, japa serana tapa. Pengin dadi apa-apa, japa serana tapa. Pengin mangkat kaji, japa serana tapa. Japane ndonga Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji, Allahumma kaji. Seranane daftar. Tapane nyelengi duit nggo sangu mangkat nganah. Japa serana tapa ya mangkat. Siki niat-niat totoro ora gelem daftar ya ora mangkat. Duit akeh ora gelem daftar ya ora mangkat. Mulane japa serana tapa. Japa nindonga ya Allah, muga-muga kula dadi tamene jenengan. Donga, donga dhisik. Nomor 2 diwujudna karo daftar. Nomor 3 diimbangi tirakat karo ngumpul-ngumpulna. Sing kudu nenggo tuku bakso kumula dhisik, ah wong nyong duwe karep. Sing kudu nenggo tuku seblak kumpulna, ah wong nyong duwe karep pengin mangkat ka kaji. Sedikit-sedikit lama-lama jadi bukit. Japa serana tapa, apapun nang alam dunia japa serana tapa. Gayu rezeki japa serana tapa. Japa nih nang Purbalingga orang nana wong melarat, apalagi nang Nangkut. Kulo yakin Pak Lurah tidak ada wong melarat teng Nangkut nih kemudian nonton. Anane adalah ngaku-ngaku melarat.
Nek wong melarat ndak ada tak jamin iku, ndak ada. Lho, buktine wani jamin wong sing jamin Gusti Allah. Kula mung nerusaken kalami Gusti Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi 'ala Allahi rizquha. Ajaman ning menungsa, laler, kucing, kecoa, apapun lemut nang alam dunia, makhluke Allah jelas cetak dicatat rezekine karo Gusti Allah. Jenengan turu ya nambah rezeki, jenengan kerja ya nambah rezeki, jenengan ndodok ya nambah rezeki, jenengan melayu ya tetap nambah rezeki. Apa ya Mas jeneng nyong turu-turu dene ora oleh duit? Inilah pikiran kesalahan kita. Anggepe sing arane rezeki Allah melulu mung duit. Nggih, anggepe kula jenengan sing arane rezeki mung duit. Kita kadang-kala dinyek karo Allah. Allah nggunggung menungsa, iya. Allah mulia kena menungsa, iya. Tapi jangan lupa Allah juga fair. Allah juga nopo ngenyek menungsa zaluman jahulan. Menungsa banget dolime, menungsa jahulan banget bodone. Anggep-anggepe rezeki ku ngendikane Allah mung duit. Ora. Kerja ya rezeki, orang kerja ya rezeki, turu ya rezeki, menyat ya rezeki, melayu ya rezeki, rezeki nopo, dina-dina bisa ambekan, oksigen orang bayar, calnek bayar, setabung pira, wingine jamane korodul, wong pada kenang pega, maring rumah sakit, setabung pira, nek dirupiah nak pira, dina-dina kula, turu ya ambekan, ora turu ya ambekan. Nggih, ora let ambekan ya ora mbayar, ora ditarik duit karo Gusti Allah. Nang rumah sakit pinten? Wingi jamane corona nang dokter nang ini itu klinik wong pada pegak, wong pada ambek pegak. Pira oksigene se tabung pira duwite? Di duitna us pirang miliar kula jenengan selama urip nang alam dunya nek kon bayar karo Gusti Allah mripat sehat. Lho nggih, mripat sehat balung sehat. Ora pusing, ora mumet, kuping kenenggo ngrungokna wong selawatan, mripat kenenggo nyawang wong bagus. Ya bojone dewek kenenggo nyawang bojo, nyawang anak-anak sehat lho, nyawae sinang awak lho diparingi murah. Monggo tinggo nang menungsa rezeki saking Gusti Allah nang Purbalingga, terutama Pak Lurah teng Nangkot, kulo yakin tidak ada wong melarat, anane adalah ngaku-ngaku melarat. Tur wong nikun diomong melarat mesti marah-marah, tersinggung gitu nggih. Ngomong sembong teman kaya sugi-sugi dewek mesti kaya niku diomong melarat mesti gak nopo kaya marah-marah. Kulo yakin wong diomong melarat marah-marah. Diendarani melarat juga marah-marah. Marah-marah. Begitu anak BLT. KBKB ngaku-ngaku. Inilah kesalahan kita, anggap pesingarane rezeki melulu uang. Uang adalah bagian dari rezeki, tapi rezeki tidak mal ora kudu singarane duit. Mripat sehat, kuping sehat, untu kenenggung ledak panganan, lidah kenenggung ngrasakna panas, kenenggung ngrasakna gula asin dan sebagainya, ngrasakna pahit dan sebagainya, rezeki saking Gusti Allah. Wong nyata niku lon jenengan kon ngitung nikmate Allah, rezeki ini Allah nang Purbalingga, la tuhsuha, ora bakal mampu saking kathahe nikmate Gusti, rezeki saking Gusti. Mila disyukuri alhamdulillahi rabbil luar bi. Mila japa serana tapa. Apa baik Mas Mahyono japa serana tapa. Mas Ulin nyong mriyang, mriyang apa? Vertigo japa serana tapa. Japa ndonga, ya Allah kula nyuwun sehat. Seranane ya diseranani, seranane kepriwe? Ya berobat. Ora ana duit. Lah sing nang lho, Allah maringi wit-witan nggo obat, maringi gegodongan nggo obat, maringi tambak nang alam dunya ora kutu maring dokter. Ora ana duit, ora kutu maring dokter. Japa serana tapa. Wong kenang vertigo tambane apa? Siji ndonga njaluk sehat. Nomor 2 mantep nyung sehat, nyung kutu sehat, mantep. Atine ngomoni nyung kutu sehat diseranani. Seranane apa? Jenengan tak tidoki mumpung lagi mbas bab vertigo. Gandul nom, gandul gemading, ora mentah ora mateng gemading. Cara Purbalingga sing nopo?
sami nggih mengkel gandul sing mengkel, gandul sing mengkel kemading ora mentah ora mateng niku dibuka sret. Gandul kan ngajeni iki lonjong dibuka kaya perahu mak sret ya, dibuang isine didelai banyu ajaib apa gue banyu banyu putih banyu kelapa banyu ajaib banyu kelapa langka sing delai banyu jebul jeneng jero wisana banyu banyu nih banyu ajaib banyu kelapa kue kenang apa wong bangun umah nang ngetik arep mayu gawe payon kae kudu ana wujude wit no ana nopo kelapa kae maknane apa lagi gayu keajaibane Gusti Allah banyu ajaib wujude banyu kelapa gandul diplatok dadi loro dadi kaya perahu dibuang wijine gandule gandul sing mengkel. Niki dadi cerita perkara obat wong lagi bahas serana ora mung donga tapi ana seranane banyune ditilah nang jero perahu kowe mau lowangan kowe mau kemudian gandule dibakar bakar nganti anget utawane anget kuku utawane mandan pletis-pletis umep ya sing penting wis anget kemudian banyune diunjuk gandule dikaro sendok didahar niku obate obat vertigo obat nopo vertigo dadi kabeh nang alam dunya Allah maringi ora kudu duit pengen sehat ora melulu duit kepengin apa-apa ora melulu duit tapi kabeh ana usahane mas nyong kenang gula tambane apa tambane si cindong sing maringi sehat Gusti Allah kita mung bisa ning usahani nyeranani ngusahani sing maringi sehat Gusti Allah si cindong mantep mantep nyung kutu sehat Allah sing maring sehat mantep siji japa loro serana ngilari sega putih segane apa ya sega abang sing rendah gula nomor telu jenengan ngelakoni tirakat puasa weton minimal dilakoni selama 40 hari 40 dina jenengan poso jenengan ngilari mangan sega putih ya insya Allah meripate padang gula ni mudun wong kape-kape pengen sehat ya ana japa serana tapa japa serana tapa ana dongane ana usahane diimbui ana tira kate kepengin soge dek zidan japa serana tapa japa donga duha dilakoni minimal patang rekangat paling akeh rolas rekangat sembayang duha ibu mung rong rekangat kepengin soge mung rong rekangat kowe bim alhamdulillah nggih minimal patang rekangat ibu ning ngendika teneng nyong mas wis sembayang tua ya ora sugih soge jenengan wis tua pirang tahun ya nembe rong dina kepengin soge minimal lakoni sembayang duha setahun rutin sembayang duha bar duha sing diwaca wakinga bar wakinga sing diwaca ya latif ya latif ya latif ping satu sanga likur ya latif ping satu sanga likur Allah maring rezeki nang langit maring rezeki nang bumi langit diora-gorek bumi ini dipaculi langit diora-gorek lantaran donga kon pada nyuwun karo Gusti Allah kaifa akhafu minal faqri wa anna abdul ghani bagaimana kita wedi melarat sedangkan kita hamba Allah zat sing maha sugih sapa Gusti Allah Allah maringi wit-witan maringi lemah maringi segara maringi langit maringi segala nang alam dunia bumi langit orang nggo sapa-sapa nggo kula jenengan ya ngono diusahani bumi ini dipaculi tanduri wit-witan tanduri woh-wohan tanduri pari ya ngono ditanduri tanduri blimbing tanduri turin ngono tanduri Allah maringi bumi datekna wujute napa tanduran sing monggo dadi rezekine kula jenengan Allahumma japa serana usahane nomor 3 tapa wong nek seneng puasa weton lha apa Kanjeng Nabi puasa weton mas Kanjeng Nabi poso dina laire dinane Senin dilar dinane napa inni wulidtu fihi nang dina iki aku dilairna Kanjeng Nabi poso weton nang dina Senin gemien urung kenal tengarep urung kenal anak kliwon manis paing pon wake kliwon manis paing pon wake kita nang Purbalingga ora kudu seminggu sepisan puasa tapi ben mandan arang-arang ya wong mandan kapoten ya 35 dina selapan puasa jenenge puasa weton banyak sekali kulon jenengan manfaat tersa puasa siji paringi sehat loro perkara Allah wong nek gelem wetenge kosong dongane landep padha gulangene kalbu
ing sasmita mrelantip aja picer mangan endra kaprawiranten gaesti pesunan sariranira sutan endahar lan kuling wong wong hebat ora ado kang tirakat. Semua nabi punya syariat puasa piyambak-piyambak. Nabi Adam masulin puasane nopo? Nabi Adam puasane tanggal 13, 14, 15 ngarepi bulan purnama. Jenenge puasa Nabi Adam puasane di bulan purnama 13, 14, 15. Nabi Idris puasane ngilari billaruh, puasa ngilari sing ana nyawane. Mulane bisa munggah swarga nglobi malaikat ya gara-gara tirakate napa? Puasa ngilari dahar sing ana nyawane. Lho nggih, puasa dahar ngilari sing ana nyawa. Dadi ora mangan bakso, Pak. Ora mangan mie ayam, ya mine oli tapi ayame ora. Hari ini oli ngelakoni tirakat niku sok tambah temenanan mergane apa? Tahu tempe memang langka dagingnya, tapi kan kadang lah dibumboni masako. Dibumboni masa lah masa kok ana sapi ana ayam lah ana hewan ini kecobi mulu lebih oli milter oli nyaring lebih temenanan inti ye ngilari dahar sing ana sing ora nananya Pak nih puasane sinten Nabi Idris alaihi salam. Nabi sinten Dawud sedina puasa sedina ora sedina buka sedina puasa sedina buka sedina puasa selang-seling Nabi Dawud alaihi salam. Puasane Nabi Sulaiman wong sing paling sugih nang alam jagat raya bisa omong-omongan karo jin setan dan sebagainya. Napa puasane? Puasane tanggal 1, 2, 3. Puasane tanggal 14, 15, 16. Puasane tanggal 3 dina akhir bulan 28, 29, 30. Sing dipet nang hijriyah utu wulan masehi tapi hijriyah cara kulonjenan ya penake ya jawane bulan Jawa tanggal 1 Jawa 2 3 14 15 16 tanggal akhir bulan telung dina akhir bulan 28 29 30 niku puasane Nabi Sulaiman alaihi salam. Kabeh para nabi punya riwayat puasa piyambak-piyambak. Artinya wong kepengin hebat ora ado kang tirakat, kepengin mulia ora ado kang rekasa. Anane gedhe merga sekang cilik, anane mulia merga rekasa, anane kumpul merga gemingati, merga gemingati. Allahumma lenggi mulane desidan digadang-gadang karo Mas Mahyono. Ya Allah, ya sing soleh iya, bener maca Quran iya, tapi bocah sing pinter sing kepripun? Lah kula matur, wong nek sapet cilik wis ditinggal wong tua, kuwi gedene lebih berpotensi dadi wong mulia. Dadi carane ana carane ora mung ditinggal-tinggal tok. Carane adalah dadi bocah kudu ana sing ngiguhna. Ana sing ngiguhna. Wong bocah sapet cilik kok ketunggun wong tua. Bocah duwe masalah gedene kaya ngapa? Gelem cerita karo biyung mari. Biyung ora apa-apa. Mung cerita karo biyung kuwi obat. Napa Bu? Obat. Dilele dapat diparingi dalan. Kepriwe yayung ya nyung urung bojo-bojo yayung kepriwe yayung ya. Contoh. contoh kepriwe yayung ya nyung difitnah kaya iki kepriwe yayung ya mung cerita karo biyung-biyung kurang ngedem-ngedemi sing sabar bocah jenenge wong ya masalah dewek-dewek biyung orang apa-apa mung ngedem-ngedemi sing sabar bocah wong bisane sabar ya sabar biyung dongakna sing sabar ya muga-muga mengko tini dalan padang biyung orang apa-apa ora usah ngapa-ngapa mung dongak karo memberikan ngedem-ngedem ati dilalah diparingi dalan padang karo Gusti cerita maring biung obat mulane wong sapet cilik ditinggal wong tua potensi dadi wong mulia. Kenapa sapet cilik ngapa-ngapa dewek, sapet cilik ngapa-ngapa prihatin, sapet cilik ngapa-ngapa beda karo bocah liyane ora ketunggun wong tua. Mulane kula ya nelangsa ya bunga nelangsa wong gene bocah ditinggal biung sapa wong e ora nelangsa bungae wong ana bareng bebunga sapet cilik kok bocah ditinggal wong tua gelem prihatin bocahe apa-apa dewek perwira bocahe lebih berpotensi dadi wong mulia dadi wong tua sing temenanan. Allahumma amin.
contohnya siapa? Kanjeng Nabi nang kandungan ditinggal Rama, nerong bulan tinggal Rama, begitu lahir jebrol. Kanjeng Nabi lahir nang alam dunia 6 tahun, bocah lagi rindu-rindu karo biung, ditinggal biung, biunge titip nak kakine Abdul Muthalib, titip nak kakine selama 2 tahun, ditinggal maning nang kakine. Coba kaya ngapa priatine Kanjeng Nabi, kaya ngapa rekasane Kanjeng Nabi, sapet cilik enggak weruh bapak kaya ngapa. Kanjeng Nabi kan 2 bulan nang kandungan tinggal Rama, nggih Bu nggih. Jere siapa? Jere Imam Ja'far Al-Barzanji. Lho kulon jenengan nek teng Purbalingga sing diwaca Maulid napa Bu? Maulid Al-Bar Perjanjianan nggih Bu nggih. Oh, ibu-ibu perjanjianan, nek bocah-bocah biasanya rata-rata senengane Maulid Simtuduror. Bu. Nek muluten sing diwaca Maulid Al-Bar sing ngarang sinten Bu? Sing ngarang Maulid Al-Barzanji sinten Bu? Jenengan maca Maulid Al-Barzanji diwaca, selawat diwaca, anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus ya Habibi ya Muhammad ya Arusal Hafiqaini ya Muayyad ya Mumajad ya Imamal Allahumma langgi. Kenal Kanjeng Nabi, lahir Kanjeng Nabi priatin, sapet nang kandungan ditinggal Rama, yatim sejak kandungan. Begitu lahir Kanjeng Rasul, jare Al-Barzanji kandane wangi. Wangi Kanjeng Nabi beda karo lere ulin, ulin lere ora wangi. Ola kae. Dicetak kena amis jere, ya sing amis, ya sing penguk, sing apek warna-warna bayi lah, metune ana usus, ana ini itu warna-warna, ana getih abang, getih putih, warna-warna ana wah muka, ari muka, pusar dan sebab kayaknya kotor kabeh. Beda karo Kanjeng gandane wangi, kotorane jarang, langka kotorane. Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi lahir, masya Allah, singarane berhala Lata Uzza ambruk kambrol kabeh, remuk kabeh, goncang jagate menyambut kelahirane Kanjeng Nabi. Srengenge padang jinglang, rembulan padang jinglang menyambut kedatangan lahire Kanjeng Nabi. Masyaallah, mulane anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta mis ya Habibi ya Muhammad ya Arusal ya Muayyad ya Imamal. Kita bisa kenal Kanjeng Nabi gara-gara sinten? Para ulama, para kiai, para kiai. Kita bisa ngerti lere Kanjeng Nabi wangi. Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan ngagem celak. Ngagem napa Bu? Dadi sing arane celak kuwe sunai Kanjeng Nabi ora lanang ora wad. Mung dilala kulon jenengan jarang ngerti ngerana wong lanang celakan malah diarani ben. Ini bangi. Mereka ni dolan ni kurang adoh, ngaji ni kurang mempeng, kopi ni kurang kental. Gina bangi. Dolan ni kurang adoh, ngaji ni kurang mempeng, kopi ni kurang. Iya, iya. Kopi ni selak dah dia gerak-ger. Bisa. Bismillah Allah mabariklah Nabi Muhammad. Kiana laler, laler aja diangkat sunah Kanjeng Nabi. Ana laler lah tetep dilepuk nama ringono. Mergane sikil kiwa ana racune, sikil tengen ana tombone, ana obate. Iclum napa iclum. Syukur-syukur ya gawe sing anyar. Syukur syukur. Ya walaupun wis steril wis ana laler ya.
Iya, mumpung sih gak nampan yuk, kawe maning yuk. Es masalah, ya masalah. Mukoe, mukoe tangannya melebu suarga yuk temenan yuk. Tangannya trok. Ya tangan kan katu tabu, lu tangannya pemending mesti melebu suarga. Allahumma. Kita kenal Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahir gandane wangi. Kanjeng Nabi yatim, dalam keadaan yatim nalikane nang perut ibu, rahime ibu. Lahir Kanjeng Nabi 6 tahun ditinggal ibu. Priyatin niku, yatim 2 bulan nang kandungan, piatu nalikane 6 tahun lagi rindu-rindu nih karo kasih sayang wong tua coba. 6 tahun kan lagi bocah, lagi aktif-aktif cara Purbalingga, lagi aktif, rindu karo wong tua. Apa-apa nih lagi gronongan, cara bocahe gronongan, nempel karo biung apa-apa, biung apa-apa, biung nggih apa-apa, jajan apa-apa, biung apa-apa, maring warung melu, tuku jeruk melu, tuku apa-apa melu, maring dede melu, lagi gronongan karo wong tua, ditinggal biung umur 6 tahun dititip na kaki sinten Sayyid Abdul Muthalib. Pirang tahun, 2 tahun, karena umur 8 tahun Jeng Nabi ditinggal karo kaki tercinta, titip napaman tercinta Sayyid Abu Talib. Coba melasih niku Kanjeng Nabi, mulo Kanjeng Nabi dawu, ana waqafil yatimi fil jannati hakadha, aku dan orang-orang sing apik karo bocah yatim utawa piatu, sing mulyakna yatim piatu, gelem sodakoh nyantun yatim piatu, fil jannati besung nang swarga, hakadha, seperti dua jari ini berdekatan langkah sekate. Allahumma, karena Kanjeng Nabi ngrasakna dadi yatim, yang ngrasakna yatim piatu zaman Ali, zaman lare 6 tahun lho Bu. Engger Dek Rangga pinten? Oh, kelas 6 nggih 12 tahun. Ya artinya sudah ngertilah. Kanjeng Nabi umur 6 tahun kaya ngapa rindu nih karo ibu, karo wong tua. Ndak melihat wong tua, ndak melihat ayah. Umur 6 tahun lagi aktif-aktife ditinggal ibu nih melasi, prihatin niku Kanjeng Nabi. Mulo kula matur nyong ya nelangsa, kula ya bunga. Nelangsane ana bocah ditinggal ibu, nelangsa. Bungae ana pengarep-arep bocah nek sepet cilik atukang wong tua. Bahkan karena ditinggal wong tua, asal bocah gelem prihatin, potensi gede dadi wong mulia. Allahumma. Syarate ya ana tiikuna gelem apa ora, gelem tiikuna apa nganggo karepe, apa nganggo wudele. Lah Mas Mahyono mulani kula matur, anak soleh solehah kue anak ciri-cirine, siji api karo pangerane, loro api karo wong tuane keluargane, nomor telu api karo bocah kanca batire, nomor papate api karo bocah cilik cilik, tresna karo bocah cilik cilik. Mulo ulama-ulama membuat syair, kaping telu ase ing bocah cilik uga marang sedulur, uga gawe gawe becik, kaping telu ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur, gawe becik kaping papat ramal anut ing ilmune, dadi tanggungan jawab orang awuk. Aku pini metu maning. Lho umur ditutupi yung ngrikang isang tutupi. Nah masyaallah ya Mas, sakit banyak anak kopi sakit ibu ya Mas. Alhamdulillah iya paruan selawai-selawai kena ngutuku bumbon kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaping papat amal anut ing ilmune,
ati tanggung ngejawab orang ngawur sarang alamat enak selek ati tanggung ngejawab aku bilang ya Rasul ping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ngawu. Nah, saking Syekh Sufyan Ats-Tsauri, kulon jenengan ngerti wong ngapa-ngapa kudu ilmu, ngapa-ngapa butuh ilmu. Man arad ad-dunya fa'alihi bil ilmi, man arad al-akhirah fa'alihi bil ilmi, wa man aradahuma fa'alihi bil ilmi. Mulya nang purbalingga ya karo ilmu. Aja mening perkara ngibadah, perkara urusan dunya. Contoh. Mbak-mbak ya kan sing ngaji perawan-perawan akeh banget nggih. Perawan 70 tahun ya. Masyaallah. Heh. Hey, perawan putune bolu iya. Mbak calon-calon istri masa depan mau kepada mbojo ya mbojo acang itu orang mbojo sampean besok mau duwe anak lah wong duwe anak ora gampang lah sapet perkara dunya arep gawe bocah ana carane bareng bocah dadi nang wetengan ya ana carane Quran diwaca ya umur 4 wulan nduk rongokna umur 4 wulan diwacakna Quran nang kono ana pitulungane Allah mulane umur 4 wulan diwacakna surah sing 7 di antaranya ada surah Yunus surah napa La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Gino mengki. Wong nek gelem jaluk ngapura selamat. Wong nek gelem ngapura waras selamat. Suwarga apapun nang alam dunya asal wong pada gelem jaluk pangapura diparingi waras selamat diparingi mulia diparingi suwarga. Apapun itu, mulane nek teng Purbalingga 4 bulan 7 bulan ana simbol jaluk waras selamat jaluk ngapura wujud digawe kupat lepet. Nggih Bu nggih. Umur 7 bulan 4 bulan kan anak kupat lepet kue lagi nggayuh kupat ngaku lepat karo Gusti Allah. Sebesar apapun dosa kita, bisa jadi dosa kita sebesar kapal, tapi yakinlah magfirah Allah amba ngungkuli ambane lautan. Kapal feri wis gede, ana sing lebih gede ambane lautan. Sing ora bisa diukur sepira ambane kue magfirah Gusti Allah. Kulus kerasan dosa-dosa kuake banget Mas Ulin. Kulo nyung-nyung ya duit dosa nyung ya Ulin ya duit dosa-dosa ini gedenya sekapal gedenya kaya-kaya Allah bote pirang atus ton baik. Ternyata Allah lebih membesarkan magfirah. Dosa ini gedenya kaya ngapa? Ampunan Allah jauh lebih besar. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh Allahumma Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal sing jalung ngapare sinten Nabi Adam alaihi salam jalung ngapura ya dipangapura karo Gusti Allah ngene apa nggih Bu 4 bulan 7 bulan diwacakna waqiah nyanguni rejeki maring bocah diwacakna Yusuf ben ketularan gandeng Nabi Yusuf diwacakna Maryam ben ketularan salehah Siti
Diwacakna Yunus wong simbolin jaluk ngapura karo Gusti Allah. Diwacakna Al-Baqarah, diwacakna sing pitung surat monggo tanglet kali ramakiyai napa mawon niki diwaca disangun Al-Qur'an. Al-Yadul Ulya khairun min yati sufla. Jenengan ngundang bocah-bocah, ngundang bocah pondok, ngundang bocah yatim kon padha ndonga, kon padha maca Qur'an bar niku disangon niki bocah pira? 14. Ya. Baik, maca Al-Baqarah ayat cici tekan sekian. Baik, sekian tekan sekian. Rampung maca Quran, bocah yatim, bocah pondok niku sing sami diundang niku wis maca Quran rampung diparingi apalah sedakuan mengamalkan Al-Yadul Ulya khairun min yati sufla, tangan di atas lebih utama daripada tangan di bawah. Maksude mental memberi, mental dermawan, hanya memberi tak harap kem, berharap emang ke teng pangayumane Gusti Allah. Wis patang bulan, pitung bulan bayine lahir. Mbak nek waya-waya maghrib gendong bocah aja nganti lepas jarit. Diterongokake wong tua lagi ngomong. Diterongokake kadang kala sing ngomong udulin, mulane deling-eling. Masyaallah, iya masyaallah. Tabarakallah nggih. Ya nduk, nek waya maghrib gendong bocah aja nganti gendong bocah tanpa jarit. Kudu nganggo jarit. Kok bocah digendong tanpa jarit kuwi padha pe lepas pengayomane biung. Lepas pengayomane biung ora melu cawe bocah pun berjuang dhewek. Ngono digoda apa bocah mun berjuang dhewek digoda kalawauk. Ibu ngerti kalawauk? Kalawauk kuwi wujude jin kalawauk. Kuwi sipate jin, wujude kaya kampret tapi mebure kewalik. Ngene duit ge, ngene duit. Halo Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Kiai. Waalaikumsalam. Dari Jebel Bed. Nggih, minta lagu Bidadari Cinta. Niki lho, kula mboten garah Bidadari Cinta. Mergane kula kandhakan kali Mas Mahyono. Ya Allah, Gus, niki bojone kula kegawang-gawang. Nekali gula wong nyatane ada 5 hal sing murah regane orang bayar tapi nekakna ganjaran gede. Di antaranya adalah memandang wajah suami atau istri dengan penuh tatapan kasih sayang. Kan orang bayar, orang tetap ngeredit tiap bulan. Nggih, paling ya nukukna skincare lah. Ya mung gue, ya mung dimodali, mung ora bayar tapi dimodali. Kepengin wajah cantik ya skincare, blush on, sido bulu mata, urung. Urung untune dibendrat kaya. Untune beti pager iki wong pelit kowe bocah kaya kowe. Untune beti pager masyaallah. Lah kula matur kali Mas Mahyono, ya Allah Gus, bojone kula kae si Oktiana. Nggih, Oktiana almarhumah suwargi. Seneng lagune jenengan Bidadari Cinta. Walah nyong nek nang kamar karo bojone nyong cekelan tangan karo bojo dipandang wajah. Lho, sepele tapi isti. Sepele tapi nyong urung tahu. Iya, sepele tapi abot. Iza, insyaallah. Nah, lah niku kula wau omong-omongan karo Mas Mahyono curhat. Iya, Mas, kegawang-gawang lagune jenengan. Napa sih, Mas? Bidadari Cinta. Mergane Mbak Oktiana kuwi mengamalkan ngaji. Ada 5 hal sing ora mbayar tapi gede ganjarane. Siji, memandang Ka'bah. Ya walaupun mangkat ngana ya mbayar tapi memandang meripat kan orang bayar munggari terima nyawang oli ganjaran gede wujudnya nyawang Ka'bah fawalli wajhaka sotrol masjidil haram. Memandang wajah memandang Ka'bah dengan meripat kulon jenen meripat orang tuku orang bayar murah saking Allah maringi cuma tengok gungu berganjarannya Allah dipandang Ka'bah. Ya Allah muga-muga kulo panjenengan sing sami rawuh besok dadi tamune Allah. Allahumma amin. Musim mampeng dong yang ibu nggih. Nomor loro memandang
Quran. Quran urung diwaca, nembe dibuka Qurane. Nembe dibuka urung diwaca, wis oleh ganjaran, apalagi maca Quran, apalagi le maca kaya Dek Zidan wau. Nggih, luar biasa suarane bagus. Ana nada bayati nada ros. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma liya la a'budu alladhi fadharani wa ilayhi tur. A'attahidu min dunihi alihatan ayyuridi rahmanu binurin laduni anni shafa'atuhum say'an walayum inni idha lafi dhalalim inni amandu mi rabbikum fas urung diwaca nembe dibuka Quran nek wis oli ganjaran. Mulane ana mbah-mbah matur, Mas Ulin kula urung bisa maca Quran ngajuk jaman cilik kula rek bermaca Quran sepet siki tua nyung urung bisa maca Quran pripun ya Mas Ulin keluberan Quran. Mbah, seneng Quran itu modal utama. Seneng dingin modal utama. Nggih Mas Ulin pripun? Dibuka mawon Mbah, urung maca engko ana acara deres bareng, acara tadarusan bareng karo nyimak semaan Quran dibuka Quran ning kotulilah selajui bisa nggih Mas, tapi ben cepet tersenang karo Quran. Mbae bar sembayang buka Qurane. Nggih nggih nggih. Temen nanti lakoni serambung duhuran, nyekel Quran, dibuka Qurane, dibuka. Ya dibuka ora diwaca, dibuka tok. Lah wong urung teng maca, sing penting dibuka Qurane, rambung buka, tutup cium. Diletakna bar maghrib cekel Qurane dibuka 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 rambung cium geledak bar ngisa cekel buka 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 rambung tutup geledak bar subuh cekel buka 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 rambung tutup cium geledak nanti sebelah guyung-guyung lakak-lakak mergane kewalik. Tapi modalnya sen, modalnya cinta karo Al-Qur ayat Allah kenapa talame Gusti. Nembe bukak Mas, apalagi Desiden pinter Quran. Wo lewi-lewi nembe bukak tok boleh ganjaran apalagi nganti bisa maca Quran mengamalkan isine Gur. Nomor loro modal mripat maning, mripat kari nyawang Quran usahli ganjaran. Nomor telu memandang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan sampun seto minimal teng ngimpi. Ibune sampun nanti ngimpi ketemu Kanjeng Nabi? Nek ketemu Kanjeng Parti sampun? Nah, sampun nggih. Sing nomor nek mboten Kanjeng Nabi sinten Mas? Zuriyahe Kanjeng Nabi. Keturunane Kanjeng Nabi, para habaib nika. Nek mboten al ulama warasatul anbiya, memandang wajah para ulama nembe memandang saja oli ganjaran gede Allahumma. Mergane ulama sing mari sing ilmune Kanjeng lan akhlake Kanjeng. Sing nomor papat sing diamalna kali Mbak Oktiana, memandang wajah suami atau istri dengan tatapan kasih sayang. Sunah Kanjeng Nabi ora sing kae-kae tok. Sunah Kanjeng Nabi tidak sing hanya itu-itu tok, tapi romantis dengan keluarga. Sunah Nabi ada waktu untuk bercengkrama omong-omongan karo keluarga. Sunah Kanjeng Nabi mulane sahabat ora wani ganggu nek Kanjeng Nabi niku sampun kali keluarga. Mergane ada waktu kapan Kanjeng Nabi karo keluarga, ada waktu kapan keluar mulang soha sahabat. Begitu Kanjeng Nabi weruh, Kanjeng enopo sahabat weruh, Kanjeng Nabi masuk ke rumah wis ora wani sowan, ora wani ganggu gugat. Mergane itu sudah waktu Kanjeng Nabi bersama keluarga. Ada waktu satu meja makan bareng karo keluarga, sunah Kanjeng Nabi. Dolanan napa karo putu, kaki karo putu niku sunah Kanjeng Nabi. Lho, sampai Kanjeng Nabi niku pernah salat Sayyidina Hasan Husain nalika kecil niku numpake Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi mendel mawon biasa lagi sujud niku Sayyidina Hasan Husain numpak teng geger Kanjeng Nabi. Coro niku nggo jaran-jaranan karo putu putune ini Jeng Nabi biasa saja, Jeng Nabi menikmati saja lagi sholat ditumbake karo putu Jeng Nabi sujud mawon nek sholat nek cengker berarti putune tip Jeng Nabi niku mawon biasa sampai putune mudun sampai Hasan Husain mudun. Ada waktu bersama putu, ada waktu bersama keluarga sunah Kanjeng. Apalagi nang jero kamar cekelan tangan karo bojo lanang bojo wadon kaya Mbak Oktiana niku kali Mas Mahyono riyin. Ya Allah nanti nelangsani ku Mas Mahyono cekel tangane cek lagune nopo muji bojo nada mira mikin ada nih Pak. Iya ya bersyukur kepada Allah ku telah dipertemukan ke
kekasih baik hati seperti mu. Apapun adanya engkau, ku rela dan menerima segenap jiwa ragaku untukmu. Sampai ajal menjemputku, kau selalu mencinta menjadi bidadari cintamu, dan menjadi bidadari cintamu. Allahumma shalli ala Muhammad.